pagi-pagi Mak Ros goreng klenyem. Endul banget ini. Enak banget. Ya Mak ya. Seanget seperti ini. Rasanya manis. Manis. Ya aku ki senengane rada gosong-gosong ngono kuwi ya. Daripada nggak digoreng terus boleng ya Mak, bosok gawe klenyem tunggale arep dibawa ke rumah Pak Kadi. Ki arep ngedek saya mah ki bawa pindang terus tahu mie kentang sama sop-sopan. Kok rada buram. Nggih. Toyone ampun ember nika. Resek-resek ya. Aduh, abot. Bek kira wis mari ya. Pindang, janganan. Iki. Mie. Arep kentang kan awet, gak gampang bosok to, wi dikom. Kena dimasak saiki tahune. Kambek sop-sopane. Enggak. Ambruk. Astagfirullahaladzim. Matun. Bek kira? Maton? Ya. Jenengan dahar Pak Di. Lek bukakno lek nek plastik putih nak. Heh? Apa sing didal? Kok susah piye to, Mak? Enggak apa-apa le sobek nak. Bisa enggak? Iki klenyem. Mejane kok diumbah, Pek. Iki cewek iki pagi-pagi bersih-bersih. Tapi sing nek longan ora diresiki iki piye? Sing nek longan kok enggak diresiki? Nah, isuk kudu nyapu. Oh, tahune ndiki gontak. Dikom. Engko dikom tahune ya. Engko tahune dikom ben gak pahit. Leren. Heeh, leren. Gampang pilek. Nek omah ae lek leren. Oh, tasek tahune. Kok ngendi? Kok mes sapa kono ya?
Panenan dhewe. Ini ya, Mbak. Wong griyane ki, Mbak. Iki kathok kok diselehne kene. Apa? Kathok aja diselehne nek pawon, sing diselehne nek kamar. Ndadakane sapa? Nggih Rinso ro. Lha ya. Gerek sitok? Ya. Ini yang tak nengang no, tapi Mbak. Dewi kan. Oh, nggih. Klenyem. Sampean buka. Kae klenyem klenyem. Enak kae ya, An? Kok nggak cuci tangan? Bek. Cuci tangan, oh. Cuci tangan. Ini ada mie ayam. Oh, tumbas mie ayam. Yang anu itu bentar. Saiki Sinten? Benjing sekolah no. Mboten. Sagete pas libur. Napa pas wasol anjing? Kucingnya diparingi, Bek. Kucing. Hmm? Wih, ini anu wedang. Bang iki. Ini kere Mbak. Ate ini banyak apa nih? Dalam? Apa ta? Wenen Surabaya, Juanda. Numpak pesawat ya. Nusolala. Melu. Halah adoh mabuk engko. Nek omah ae sampean. Hmm? Mosok wong dipakakne iwak lele. Ngingu. Heeh. Oh, hiu ya. Gudi. Pengen Surabaya tapi omongnya wedi lek dipakakne lele. Masa wong arep dipakakne lele. Nika kadot tayangan nika. Oh, Dipakan wong yo.
Heeh. Oh, galak. Iya. Yang lalu dah mantengnya asal ayanan jalan kapelan. Ki nggak ada apa, Be? Jalan. Jarang ya. Masak apa mau? Masak apa Pak Di? Jalan. Tereng. Kata mama ya. Udah ganti jalan ini udah kena kata ini. Pak Kadi mboten dahar. Seman maem Pak Di. Iya. Lewae kertune sampean mau bawa. Yang badai kan nu. Gatik itu. Mbak Nisa. Tumbas napa? Ini Napa? Kersane Pak Di. Bar maem mandi lho, Bek. Bar maem adus kramas. Kramas sing resik. Adem enggak, Pak. Lah adem. Anduke didamel andukan no. Anduke beliau didamel to Pak Di? Dalam? Oh, Kadi rambutnya penguk. Lek diomongi aja nyalahne koncone. Sampean yo gak adus kramas ya. Sampean yo adus kramas. Gak dimaem Pak Di. Dole mau ya bangkang ya Le. Iya. Ya kula sampean mau bawa mboten? Sapa? Aja rasane. Wes rek. Aja ngomong nek wong. Ya.
Marcel. Nhức các bạn. Napa Pak Di? Bạn. Suwe. Đang về nhà mình mấy. Chị ba ngày gần này. Enak? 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 Jas gandos? Katas piye? gần Heh? phản đi là người phản đi hết Heeh. hết trường ngân người hết trường ngân chuyện Kayak masak engko wasol Bekira. Gue nek người nữa masakan sematang piye? trường ngân cuối la vâng Sopo? Wo, heeh ye. Khiếp mà Lah nyapa? Sampeyan ugung tangi. Sampeyan ugung tangi. Oh, terus lawange digepuki. Kaget sampean? Kaget?